Wong aku lho wis ngerti mok silih nggih apa. Nggih ngawini babon ben dadi apik. Ora bener. Lah sewakne ning kono yo an. Oleh duit. Ya ngono sugih dadakno sampean. Oleh. Golek-golek ora pasar sumet nyilih kancane. Pasar peduse kok cepet-cepet abyak. Lho, aku sampean nyilih aku to. Lah sing berarti sampean ono duwe aku kok. Ojo oleh. Mikir to. Tak silihe 3 taun, tak silih bakal bali. Aja oleh ya. Aja oleh. Nggih ngawini babon. Penak men lho, barang mek silah-silehne. Nggih, apa? Bener silih. Kawinane sedina 1500 ping 0 lek wong ta. Lah, kaya omongku mambengi lho. Ora tak sahur kok, aku ora nyauri kok. Aku mambengi kan tekon awakmu to. Apa? Ngono lho. Iki lho. Aja ta. Tak silihe ora tak tuku. Ya aja. Iki lho ya. Momet dapak wedhus tak silih. Lah engko lek timbang tak tuku lho. Kowe malah ra duwe. Pajak ngono lho. Lha nyapo yo? Wedhus-wedhusku dhewe kok. Nek tak silih tok, ngono maksud e iki. Kumplelet ku lho. Timbang tak tuku. Yo. Duh. Oh, penak tak tuku. Lah aku lek 17 e ora gumun lah kan. Ojo oleh. Nyoco. Wis tangkepmu men kok al. Ora meleres sama melok. Kok aku mek ngomongi ampe dise apik men aku. Ora. Ojo oleh ngono. Eh, ora suwi. Ojo. Ora suwi. Ojo, 2 tahun ngono. Apa? Ora. Ora. 2 tahun. Bah, malan. 3 tahun, 2 tahun nggih apa? Apa wis dadi akeh? Wong aku lho wis ngerti mok silih nggih apa. Nggih ngawini babon ben dadi apik. Ora bener. Lah sewakne ning kono yo an. Oleh duit. Ya ngono sugih dadakno sampean. Oleh apa ora engko tak balekni ngono lho. Ora oleh. Aku 17 mok kon gowo begah. Lah urung kenek nggih. Bener sini. Kawinane sedina 1500 ping 0 lek wong ta. Lah iya. Lah sini. Ngono cangkemmu wis menengok al. Ora usah melok-melok mbombong kuwi. Iki urusanku karo kono. Lek iso kowe iki rono omong ngono. Ngono. Aja oleh ya. Aja oleh. Nggih ngawini babon. Penak men lho, barang mek silah-silehne. Kayak ora usah omong bapakmu. Ngono karo kuwi. Lek karo bapakmu sing ra oleh iki asli. Lah aku sing media kok ora apa omong piye lah aku ora krungu. Aku tapi petungku karo iki wong ngerti wae. Nyapa? Ya aku media kok. Semeneng kok iki. Aturanan dilenyelehno weh. Sopo? Tak timbang tak tuku weh ragablek loh leh. Rumang samu. Piye to geng weh kok nyileh. Eh, piye weh pasir. Upoy bayangannya opo. Seto. Oleh tak sileh, kuwi balik. Ngono, balik. Ya nyileh kan ben balik, tapi ya jawabanku ya mek sitok ora oleh. Ngono loh. Ya jangan ngengkel dong ngono iba. Ya arpa ge opo. Nyileh ginawi ini babon ngobain hasilnya. Arpa ge opo nyileh. Oke nyambut gaen lho. Hooh no. Hooh. Oh sugih langsungan. Lah. 3 taun tok e lho. Ora sasi suwi. Sik to. Iya iya iya. Iki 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 ya. Ah cangkemmu melu omong to aja ning kono dantuk tenan. Oleh o geng aku ya muni ngono lho mbela sampean lho aku. Iya to. Ngene-ngene. Mau omongi mau. Wes. Oleh ya geng aku. 3 tahun lah le, rasa suwi-suwi. 3 tahun ki sedina ngawe ini pirang hasilnya pirang juta, ngono ya langsung. Eleh ping 5 ae wis cukup. Geng. Ngono. Kon golek ning pasar ngono lek nggih nyambut gawe jasa kawin. Ora iso, ora iso. Yo padha ae. Aku butuhku iki kok, pengen ku iki. Pit mau wae ono 17 aku ya wegah. Ya wegah. Masalahe sing iso nyetak 17 ya iki. Ah, ngerti lah sarap-sarap jalan jasmu. Ojo lah. Dia pinter sing cicile mesine kok. Anu nggih, anu. Nggih cetak ojo lah. Ngawene wedhus e wong harus kon bayar bati no sedino. Iya no, kepenak. Ojo lah. Arep mau ubeng ning ngono. Piye? Arep mau ubeng ning ngono. Lagi tak tongkrong ning omah ngantri kok pisan. Yo ngono to. Oh. Prabati. Ora tak ubeng ne. Dik ndi apa? Sapa? Oke. Mau tarif pirang juta? 500. Hah? 500.
sak kawinan apa sak dadine? Ya sak kawinan lho. Berarti lek ngawine ping 5 ya bayar ping 5. Yo kok piye to iki iso ping-pingan moral ajane. Goblok bener mas. Wes diremuk, geng. Wis Bu. Boliane lho goleki liyane. Enggak, enggak iso aku. Aku sirku iki kok. Mau ana barongan aku ya wegah kok siliono kuwi. Mau siliono 17 aku ya emoh. Ngono kelo iki Pak Ibot, sing kena nggih mesine cetak. Lah wong cangkemmu ya tumbak cucukan. Wis tak omong. Garmu iki ning ngene kono ngono, kene ngene kono ngono. Ora kita omong ya oleh mau. Doa ae. Nyapo kok nyire iki. Ya lah wis golek bati kuwi. Wong Jawa ku antak silih 3 tahun tok. Wis ora usah punjul kok kuwi. Lah nyilih ora kok sing ngopeni. Golek bati. Tak pakan lho ning kono iki. Gedhek ngopeni apa ora minggo ya? Lah iya. Piye to? Kawulku sarat-arat le. Lah nek pedhe sampe api aru. Pakan kawul. Kawulku akeh ning omah. Tadon pas bentakan ngarep kae. Kawul iki apa to? Apa? Kawul iki apa? Kawul ya wit pari sing wis garing. Pedhe sarang larang kok kon mangan konoan. Kawul. Lah ning kene mau pakan apa? Lupakan renu-renu lho. Ngombien anu, si cilik nyusu sampai megah. Ya, comberane ya los. Pangan kawul. Mau comber apa iki? Hah? Mau comber apa? Anu. Apa? Ampas. Ampas tahu, kangkung, S20. Banyune mateng kayak gedang. Blender. Kono pakan kawul. Pakan kawul. Ya urip ora. Arti mohne ya sirmu. Lah iya. Golek berarti ngomong nih Sinian sampai oleh Pak Ibut. Eh? Sinian sampai oleh ini. Oh, bingi banggaan aku. Petungo karo iki, lek karo bapak. Lek kuwi kintil ae tuwekane ya. Aku lek kuwi. Lah aku mantep. Wong kasane wong petung ngedungi kamera, wong petung ngedungi kamera. Dilungi mik. Wong kene ya ora gablek kok, sing gablek dheke ya. Ala karo golek lek enek wong ngomong-ngomongan karo anake ngono rasa nyelo-nyelo. Pokoknya lek tak omongi to zaman tiru lek nek bapake lek karo kula tok Bu. Lek karo bapak aku yo ndak wani. Gerangane ning jero kono almawi. Aku petung iki tak gowo rene. Iki tak tokne Jawa aku langsung tak gowo tak gawane pickup. Halo geng, halo. Geng niatmu mau karo aku yo nyilih iki terus langsung go mulih. Lek teko kene sampean. Lah kuwi roro metu ngedungi kamera karo mic kok. Gembreneng opo? Iya. Rumahku dan Jadi berarti kamu ngarep gowong untuk wedus kok artis nyileh. Sopo? Jadi gablek dua kata jadi gini, kok bisa nyileh? Tak sileh sih gini. Nah, wedus tak nyileh lo? Lah yo. Iya tuh geng. Bayangan opo? Lah tak tuku, engko ora duwe. Ngono lho. Lek iki tak sileh kan tak balik nih. Ngono lho. Iya tuh. Nyileh lo model ngono, nyileh golek bati. Kene disileh. Kok anu? Wah, masih wedus sok nganu wong-wonge do mung lek tak tuku ora oleh. Nyapa? Yo mbok ndak ngerti apa kewedian apa piye tak jane. Teko ana geng iso ngopeni apa ora kadung di sini. Alah ora godak paling. Neng omah tak kawul karo banyu uyah wis to. Ki bayangan apa iki? Engko lek ngene sampean aku barang awekne kan penak to Pak Ibu. Aduh lagi. Rasa omong bos e. Kowe bolo pira? Lah aku bolo kabeh no, kabeh kanca e Pak Jack. Lah cangkemmu yo tumbak cucukan iki yo an. Bela iki barang. Wong aku sing marahi yo bapake Polan. Mas Jack. Lah sing penting iki dupok karo amrih keneke disilih ngono. Lah dhewe ngono lho kuwi wis yo jelas bela sampean no aku. Kuwi lho omongane kok nyapo mentel-mentel aku. Geng oleh yo mergo aku ngawekne ning ngene Pak Iput engko penak. Aja to. Rumah sana apa sih sile-sile? Lah apa sih lo, bisa omong telung tahun lho, rasa suwi-suwi telung tahun, bisa apa? Mikir ada, dia utak lho yoan telung tahun dong, aku tak balik nih neh ngono lho, maksud gue aja toh wih lah, kumpon gue mek meneng dulanan congor wedus lho lah kini gue enak, wong awetnya biaya ya geng yo lah iya barongan sih enak toh barongan enak kok. Aku yang belok Pak Ibut lah macam. Wong barongan nenek itu lah. Kau main ngojek, rasa melok-melok. Nyapa tuh? Hari ini saya nyetak piala presidenan kuwi. Lah ya aku yo peng mbang rembug. Ora usah mau omongi, aku ngerti lah sing nyetak iki. Mangkane aku pilih iki timbang 17.
aku bro pilih pabrik mesin cetak lho, pilih gak tau piye tau lo memikir pola pikirmu lho, ini gila uang lo ngomong-ngomongan tendensinya sih gak podo nah, itu lho, angel aku manut, aku oleh-oleh aja geng ini lah ya oleh ya aja oleh geng apa tau, telung tahun lho aja golek-golek orang pasar lho, cuma nyilih kancane pasar pedusnya kok cepi-recek abiak orang yang pokro ini kan harus langsung di jeneng ya ini pedus anu yang mau pakannya apa lho banyu uyah haro awal lah yang penting kan banyu uyah kuwi tak lah karo duwe gula abang ya aku orang ngerti lah mau pakannya urep ora apa nih? Urep urepes tak ngandelo aku wis to ngandelo aku ora suwi-suwi telung tahun tok bocorane pertama iki kawul wisan wis ndak masuk opo lho telung tahun wis sampean seminggu wis sugih ndadak wis jangkepmu ngono karo rasa lalu-lalu tak sampluk lho suwi-suwi pengno geng seminggu pirang dino to kayak sedino wis tapi kan ada istirahatnya satu kali iki wis menung ora rasa bubon-bubon domong kenyek kecilin Pak Ibut, sampai oleh kok ini ya bargang pacak golu asine. Iya dong, mau ngaku ini beloko ada orang budale bareng dari menggawa ini itu kongjen kaya jok-jok berarti ini ada komponen sampai oleh biye kok ini cacat mental ya apa cacat mental cacat kok ya enak lu ukara kondi iya ya oleh siapa? Uwe ukara nyileh kondi lek tak tuku kan awakmu randuwe atau randuwe selawase kita gue balik mesti lek tak tuku ya pra ini lek tak silih telung tahun tok telung tahun kan balik mana lah ya cik ujud wedus mau uleh ini ya lah tak uleh ini awakmu wah wedus yang nyileh lho lah iya kowe lek nganggep aku biya tok lah iya maksudnya so masalah gue mau silih mau remuk ya geng ya lah iya pakane wis koyo ngono. Gente konono. Lah, remu-remune kono iki. Ora dadi wedus. Lah, urung-urung perawatan. Kowe ro songo-songo anake barongan. Mbok. Heh. Ning kono mok dusi ping pirong. Wedus ping pirong. Mas Adi ge sing ngopeni duduk. Lah, ora. Sing ngopeni Mas Adi. Sing usaha Mas Adi. Adi sentere kok aku. Ih, kementos ya. Wes to. Wis teko ana sapa wis sapa jenenge? Apa? Sapa sing piala presiden juara sapa ndengi? Rijal. Rijal wis sendika dawuh karo Pak Ibut. Tenanan. Kontes budal-budal lek ora manut aku. Ngono. Manut sing lho tak mantu Aldi kok. Lah aku malah. Lah oleh ora kae mok sile kan yo ora. Sapa ne? Rijal. Kejek omong-omongan kok. Omong-omongan. Lah terus dia telepon anu bincing-bincing mana Pak Ibut, jenengan pindah Amriki lek badhe ngersakne niki jenengan ampil mboten napa-napa, mungkin jenengan pindah Amriki omong-omongan. Pertama tak parani rono iki. Lah gimu pedose piye Mas? Lho. Pedus napa lah wong kula ngejak jenengan mriki nu ngejak omong-omongan jenengan. Lah omong-omongan masalah pedus mboten, nggih ngopi kalih nganu ngene iki. Ancuk ngaten lho. Tak kira ngomong-omongan iki mbahas pedus kae oleh disilih apa ora, ngono lho. Setelah sakirah galak ya geng ya kebuyar orang kandangnya apa nih? Joh kandangnya jaya sakti ya buyar ada nih sembrono rumah al atas ono ada ya aku lagi beri lo sembrono tapi ngomong selap celup aku lagi ngaruh abahnya ndak wani aku sing marahi kain tenang dong mental kucing tenang lagi ngaruh abahnya ecek lagi ngaruh aku makanya gue tak omong-omong aku tak neng buri aja aplek karo kae sing tak kene sampean. Aku wis omong to mau koma. Kajatmu piye, Mas? Geng teko rono kok iso nyilih lho piye maksude? Sing nyilih ngapane, Mas? Asline yo nganu. Nganu, padha karo sakira karo barongane kene iki lho. Wong awene rene bayar lho, sire ngono niate. Adewe mong kan niate. Ki kene disilih sing berarti kono. Tapi lek tak silih kan balik. Lho, aku sampe nyilih aku toh, lha sing berarti sampean ora duwe aku kok. Ojo oleh. Mikir toh. Tak silih telung tahun, tak silih bakal bali. Lha iya sing berarti lho sampean. Sing berarti sapa ngene? Oh. Nek rokok toh ya.
rokok. Kene mau enek rokok to ajane. Wah, rokok mbako enek mbako. Kobot mbako kae lho, kobot mbako ning toples biru lho. Toples biru ae. Ora enek rokok ae. Kene yo rumahku ora enek nganu kok. Enek dayoh barang ora di ceklek iki peceklek ya aku ya, wes, kuwi ya. Aja rokok dadi iki. Ini wis dadi. Aku ngantek koyo katoke bakul bumbon. Lho enak we. Cekake iki mendian. Weh. Yo 3 taun lho le. Aja le. Aja to. Mikir to. Tak openi ning kono. Heh, sile ana banteng pelangi ka lho. Tak gandem bot gakku. Pokoke sile ana kae laris ya. Dhewe arep opo piye-piye panggah sing mesin cetak. Aku arep piye-piye ya panggah. Penak wis to ngene iki ibarate wong wedok benang rawe kloso amoh yen ra kowe aku moh tenanan pokoke kudu iki ngono lho iki pokoke bener kalah kalen yo ora bakal tak silih yo oleh ngono lho wis sakno Pak Iput geng belani sing klaru wah joleh elekno belani sing bener ah gek iki wis antri-antri yo geng lah yo jope sing awene lho antri-antri wis antri antri iki. Kok silih wong mesakne wong-wong kene. Lek kene wis ora apa-apa. Karek mau pasar ning dibeto Pak Iput kan selesai to. Geng, ora marem kuwi mergo mareme kan mergo disuwuk genge kuwi lho. Ora apa-apa. Aku ya iso nyuwuk. Apa wis mandi? Sopo? Lah apa sing tak omongne terus sing mau warai kae kok mau mandi piye? Lah wong pasane ora tutup kok. Aku bedok ping 17 lho. Lah kon 100 dina kowe mek gerong dina ngono lho, apa ya cerdas. Rasane mokal. Ini tuwekane sing angel, diatur ya tuwekane. Ora ora bali apa tuwekane. Tekan ana geng lho. Oleh ra geng? Ora. Lho. Aja oleh geng. Orane oleh mergo awakmu kok. Ora lah aku wis kono-kono wae to wong enek barongan enek 17 kok jian. Lah aku ngono. Mau iki semeh kenek oleh ditokne jajal tok-tokno Pak Iput muni ngono wis muni ngono kuwi nyapo ngetokne kamera iki ajen dhewe meng kliru Pak Iput adine ngomongi cepet titik aku meng kan dhewe kowe dhewe pekok adine kan adinan ajek Pak Iput arep milih sakira milih piye arep iki jasa kawin ning omah oh ya wis tak lambene tumbak cucukan lah dian eman-eman wi nyilih wedhus kan longko lek tuku keh pirang-pirang tunggale lek nyilih kan ngene kontainer ngono lah aku ya padha ae lho Pak Iput ngamekne ning kene ya gratis ning kene sampean ya gratis lek aku lho maksudku dadi kabeh tak belo kabeh kanca caramu ngono rasa mormor aku ya lho piye to wong kudune kowe iki malah kabeh tak belo lah aku ya kancamu Pak Jek ya guruku iki ya gengku no ya kowe iki sok-sok neh lek nek wong petuk aku petuk karo anakmu kowe rasa melok-melok lho iki sing ngongkon di kameran Pak Jek iki konten apik nyapo nyilih wedhus ngono kan rong enek lho lek tuku pirang-pirang lah ya ukaramu dhewe iki lho ora Aldi ki lho tak kon ngonten bene gaul aku ya ben. Oh iya ngomong dhewe to, lho. Lah aku suwi ya ora mlebu YouTube iki. Rene kangen. Cok, nang ana pagrok suwi. Lebone. Lebone piye to? Lebone kandhang sakniki gimana? Kok sik lho Pak Jek, Pak Iput arep. Iki ora ngerti petuk, kowe menungso sik lambemu. Kok mulai karo Pak Iput iso jerem ngono kene. Tenan ngono lho. Kuwi sampai ora kena tajing le. Uncalin dalan adi, tenan. Aku nanti ngeremek iki. Lebak kamu lho. Sakara lho lebak nek. Aja ya geng kose, aku eman aku lho. Kok kali aku mulai ku karo kaya remok no kancane iki kok. Kose ben kene ya. Ya. Nek disilih tapi aja oleh. Iya lho. Wong disilih 3 taun ora sah suwi-suwi. Silian Pak Iput. Karepku iki. Silian kudu sampai oleh. Cocok ning anu nang ngene. Apa ana geng lek mek gerigi ngawini wedhus meh oleh ngono. Ya iya. Ngawini wedhus wedhuse wong kok gek wong-wong kon bayar kok sing berarti sapa? Mikir to pah wong padha-padha duwe utek kok. Ya ulo. Nek wedhuse kon ngomah kon nggone ning awene ra apa-apa. Lah iya. Dite lho mlebune rene. Mangsane. Adewe kudu sampe. Kowe aku ajane mok nggep dulur tenan. Lho lek iya maksud kuwi, ya padha ta ning kene.
Wela sir anak iki lho kawek no Rene lon. Iya ta. Nene iki cuma sile remuk lho dise. Lah aku mau kon wirawiri, Bang Jan. Lek nek wong awake rono. Ya konen Rene. Sing awake iki kon Rene. Penak kowe lho. Lah piye? Lah aku amplope mlebu ning awakmu. Lah piye to? Kek waya sing oleh adewe cah loro. Lah, lho kuwi kok arepe blantik konoan we. Lah iki. Wis blantik pejo. Sopo? Ya ora jan. Ya ora. Ngapa? Lha kuwi ora blantik, mas kawin kok. Mas kawin kok. Ejol pakan kok. Dinana geng wis lebokno lho sak kira iki digo bali lho. Geng, kene iki. Kene. Ya. Ojo. Wah, iki lho wong. Piye sono? Kalo cek di sumetne menyan menawa oleh. Sumetno, sing rodok kental menyane. Eh, lebokno lho. Hah? Ben mangan ya iki. Wis meneng wae lho. Menengo sik, sik to. Dono, anu dia, gini nanti to. Anu koro. Dadi ya. Kowe rasa melok-melok. Tuku rokok, Jan. Di. Put. Lebokno, Di. Lebokno ya. Lebokno, tak kira lebokno, Di. Ojo, Mas, eh. Lebokno, eh, ojo. Ala lebokno lho. Karo iki. Lebokno, petung, petung, ayo lebokno. Ngene. Engko bar iki omong-omongan sik, ngenteni minjak te bapakmu. Bapak enggak ora tak olehi lho. Wong telu tok ya. Ora apa enggak. Wong telu tok. Oke. Luwe lho. Engko tak ajak ngopi wong telu ya. Ya wong telu tok engko. Wong telu ngopi arep bae dolan. Ora wis tok. Mending. Ya. Ya ora. Oke. Ya. Ya. Tak sik lho. Ya. Oke. Tapi ngenteni bapakmu ben metu sik ya. Ade petung wong loro. Ya. Oke. Ya. Aja sampe roh bapakmu. Ngomongane tak tentang aku. Tos e. Terus. Oh, iki wis cukup. Marem. Lu anak dhewe. Iki kan dia ta? Apa abrampene iki cukupi wis. Pokoke sut jarno. Dinteni lenane kirim pas kirim wedhus. Enek wong tuku ta. Oh, pajeng gak enak. Oh. Rene ya ta. Jadi ini aku gendeng ngaruh, ngetar yang pono rogo. Oh, lah ya. Ya apa? Tolong, mana? Eh. Kita kurangnya kali ini, kita kurangnya harus gendeng ini. Eh, buat apa sih? Kono? Bisa aku rapi tongar gue ya. Terus beres harus gitu aku. Urusan gue harus gitu pokoknya. Soalnya urusan arah tunggu ya, jole ya. Biarlah. Kemarin sampaian lo. Ya. Wes toh.